Jenenge ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakane kok. Lah ya mirip kan anak. Ya mirip toh. Bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Tas iki. Itu mereknya apa itu? Ini mereknya sedot. Ini mereknya Nde Sedot. Kalih Blue Kuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya Blue Kuduk aja yo. Yo. Kalau kamu nggak ridho aku nggak nafas. Loh, alah mati yo. Oh, blesi sing lanang ra tegel. Lah iya. Wis sing lanang ra tegel. Kudune iki, kudune. Dur. Oh, Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Karo iki, mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. Wah, modelnya digandeng langsung. Apa ini? Mang. Dilek langsung ditelan. Apa Mas kuwi? Paku payung. Kok buahat mentok. Dok kok ora agresif blas. Elek iki lho. Lah nyapa? Sing jenggreng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo. Lah sing jenggreng kene kono sing agresif. Orang wira kepanggih kali. Jaman rekoso urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Olah kaca baten Yen dikongkon iya sing teman. Oh langsung tak duwetke wae. Kene. Sini loro. Oke no niki no. Oh karo Barekno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakiten. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden apa arep antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umume kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayu. Yo kuwi apa to kuwi iki kok iso kae lho bagiamu kae lho tunas tebu kae lho ngono diopeni Gak karo gitu. ora iki sing kene ya kene wis kalah dhisik kok iso ngono Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. lho kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kaya padake apa wae ayo kono diurusi dhewe Kayak penyanyi dangdut ya. Gendang gelem ora? Ih galak ya, Cok. Pertama galak ning matnoku saya suwi Nyokot. ora ngerti kok kowe mang. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Nggih, leres. Serasi. Anu ya serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awen duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetepo gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alame ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ah besok ben ndek anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus engko arek dhewe. Emosi terus kaya Pak Kang. Ngono ya nduk ya. Iya, ngono ya. Ben apik ngono. Bisa kok ayu nek kaya ngene. Saya guru awakmu ki jane sehat wae kena anu iki bojoku nang saya lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih. Terus enek trio libel. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua serigala. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gawe nek grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu.
Weh ra sembrono iki lho. Anu pangapunten Mas Kangkong. Piye. Mawi penjan pirsani kados pundi? Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamarate. Alhamdulillah. Iki lho, Oh, ini Nduk. kaya- Bagikan Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih. Sok nek kagungan putra dijenengne sapa, Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan, Nduk. Sapa, Nduk? Coba kowe ngomong coba. Abimanyu. Abimanyu. Apik. Oh, Abimanyu. Anakmu sampeyan nek cara nduk jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Sapa ya, Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne engko. Lah ya mirip kan anake. Ya mirip toh, bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Ora apa-apa. Coba Nduk anu tak kepengin ngepenake nggon murung-rung piye coba. Rung. Tembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu Iya. Lek sumahe kalah karo bojoku iki lho. Bojoku ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok ning ngene. Mangsane kok iso. Malah Coba. penak to nek entir. Welak. Apa to Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya. Pamit aku ya kena. Ya ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Apa to? Mayu nih ramdak mayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya lek mlindi. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya apa ngono. Mas? Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nah. Nimasito asik. Weh, jan luar biasa. Kamajaya, Kamarate. Nggih. Kamajaya, Kumudu. Dadi Awakmu komodo tadi sampean kok lek iki gampang melet tenan. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise ya apa leh? Kok Aku gelek. dikei surprise. Kene. Surprise ya apa leh? Tak pundhut. Hadiah toh. Iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, Mas. asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh. Mereknya Ya, siap. Charles sih. Sampean ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya The Sedotan. Wah, ora Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Lho, iki Iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klonthok. Wah kaya jara sandro. Terus diajeng terus. Balik nang gini banyak, Mbak. Ini tak betak. Ade, sangone arak bener. AM kuwi AM. Rada maju ki ndak ben kena madangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kowe kesane kowe kok kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sore ngas? Sore diombe esuk jengat. Wong kae jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnane. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Esuk loro awan loro surure. Wah, Pak
Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masya Allah Pak Kangkong. Menika sarimbit kalih Keng Garwa. Oh, kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kuduk aja yo. Yo Turunan nyambik. Bisa kaya entut ngono jenenge. Aku mbok elek terus semua Aku ngelek-ngelek. Mosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis ta menengo. Wis ta menengo wae. Menengo lek nganti omak jotos nang lho ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta kowe. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe. Ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar mbledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mengan kaku mah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang lho Ayo rada ben ganti kono. Oh, aku pengen ngrungokne suaramu. Ada porone to? Yo sing lanang Sayang. kasare. Sing lanang Sayang. kasare kaya ngono ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Wah, Mas. ora kaya ati yo, ngene Nduk. iki malah garapane penak kasar-kasar. Maksudnya anu, Apane? sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpang lempeng. kowe. Wong ngene kaya berkat to. Sayang Nembak. kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Ridho. Masa wedok jenenge Ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu nggak ridho, aku nggak nafas. Loh, alah mati yo. Oh, blesi sing lanang tegel. Lah iya. Wis sing lanang tegel. Sayang, Kudune ngene, sayang. kudune ngene, kudune. Alas, ngene. Jajal, kamu kayak Ngene, ini. tak golek Ngomong sing- kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. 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 Ayah. Ayah. Ah. Ayah. Ayah. Nah. Ayah ridho nggak kalau aku tidur? Oh, Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho nggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan nih, Kak. Yo, jajal banget sayang. Heng sarilo. Engsa Rino lan ngene Aku yen krungu suaramu niku sayang sampean kudu-kudu piye sayang kudu apa sayang kudu tak pegat ya. ojo apa aku wis ora bener Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. lah ngopo sayang Urung rabi ya. Dik, kok aku mbok konak-konak kayak biyen Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut gawe training. mosok training nganti 5 tahun Lah, sayang lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa?
pengen sesuatu yang harum. harum. Kok dhewe tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah. Mesti larang iki. Mangan bingung parfum kok Paris. Harum ora? Harum pol, larang iki mesti. Regane 100 sih Makasih kok. ya Hani. Paris 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Sing KW 30 KW. Pengen harum. Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Tangan sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jale. Kok sio-sio? Ayo. Lah nyapa? Tak kandhake pacarku lho kowe. Pacarmu Aku ndi? pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan Ah maju. wis. Hei. Selingkuh. Tak Bojomu omong. selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. weh modele digandeng langsung. Langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang yo. Sangeyo, sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong bisnis jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku bar tak sama kamu lagi. Iya. Terus nondok. Ing sarina. Ing sarina. Wis. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh wis to. Datang Gimana sih kinggang. Hani? Datan kenggang sara ampun welas Lamun. lah iya takon Lamun. nyawang Ada aku penyidam sari. nyawang aku takon welas sithik Oh iya. lamun doh caketing ati Mas, aku ki dadi bojomu aku tumbaske omah ngono lho Mas. Kono gelang kono kalung iki lho aku Tak gak tekone pakai omah apa-apa. loro gelem nggoni sampean. Gelem Omah Dora rumah jangkrik lho. Deles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit gulung. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabiuk ngengkak tapu iki lho. Tapi rasanya kaya uwis Kakang. wah Rasanya kaya wis mbok apa. ngono ki sauro opo iya yayi opo iya yayi Aku kok suyuk jijik. kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso Kate dikundung. Iki ban nyeluk kakang to nyeluk biung ban. ya Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso digelandang kaya saya. Yen cedak tansah ngulaan. Aku penyanyi rock. Sida. Oh. Asih maaf sayang aku tuh lagi pilek ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan. apa mas kuwi Paku payung. Kok buahat mentok? Kayak late kayak SBS. Hani aku kedinginan. aduh matre kuwi ya kok iso nek kuwi teruntal-teruntul ae Kowe iki aja bae to, Pak bojoku pengen melu kowe lho. Aja ngene Lah kan pengen dipeluk to, kan aku kadang. wis cukup tak sanding ini wae menel era. terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti Waduh. Saya. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek wis sayang. Aku kedinginan. Ngono, api-api ngono. Api-api.
Pindo mimi. Ayo, Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Ayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. Ya. Sido. Sido asih. Sido asih Mas Kangko. Salam. Bawane ngampil niki nanti lagunya Roman. Hah? Tetep digawe rancak dalu niki. Apa lagune, Jo? Neno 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 no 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 ne. Asik. Wah, iki ya. Ya. Oh, teklek kecemong kalian to kuwi. Oke, oke. Wah. Aku yang ngadep, aku yang ngadep. Karaku. Ya. Yo, Sama kamu. dijelas Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek kecemong kalian kan? Tenda baru, tenda baru. Oh, janda baru. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Yo. Yo, coba kayak Mbak. Yuk. Tendang. Ya. Ya dong. Deg-degan Tuh, Mas, deg-deg jengkleng no. Piye kok ora kompak piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan Iya. Ngene ngono. Ayo. Deg-degan dek. Yo, awas. Kono lho, kok madhep rene iki lho kok iso. Iki ndek tak jengking asam urat to iki. Ora iki kok wis ora. Kowe iki yo madhep rene. Ayo, dadi ayo. Yo, sithik ning memuaskan lho. Deg-degan jantunku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener seliramu wis pepisahan. Enake ping telu ngono kuwi ya, Mas. Oke. Coba. Mas. Teratapan Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Elek iki lho. Lah nyapa? Sing jenggreng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo nyapa. Lah sing jenggreng kene kono sing agresif. Ora ngerti wong tua ki ya ngono kuwi ngono. Oh nggih. Siap-siap. Wijo laras Indonesia. Deg-degan awas iya cap Deg-degan
Nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekeno apa bener siram wis bepisahan. Yo, awas dong. Ayo, ya, awas. Gua iki waduh. Yes. Iki yo gelem mencolot to ya. Jajal aku enggak. Iya. Iya. Ternyata kayak goyang kamu kayak ngono. Teratapan Mas. Bisa nih. Iso gadul. Iki goyangane kaya mentok ape nelek. Tapi kan iso goyang. Iya lho. Kudune tratapan Mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono. Moh Mana ya? aku. Lah ngopo? Dadi bebek bahaya. Lho, sing wedok ki bar tratapan Mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek terus kowe sing lanang wek terus akhirnya wek mudul wis kewer. ngono. Aku berarti dari belakang Nah, kiri. ngono. Wek. Ayo tratapan. Kok nek nelek piye? Malah ya timpalen dhewe. Kok timpalen. Ya ngono kuwi saya sekata to kok iso. Ayo. Teratapan Mas. Ah, sedae kan. Ayo ndang. Akeh wong. Aku wis ngene-ngene iki lho. Ya tak akeh wong lho nyapot to. Anu ning tebon-tebon diluk lho. Apa ning sukut-sukutan kono? Gundulmu gatel kabeh metu ya.